Gara-gara terus ya santai wae, santai. Jam piro? Tengah 11. Jam bosok minggu. Kalau ngalit mongso jambu kok pedot talining tresno Genduk bir kita ayu sarjana seni ya jumenengo alon-alon ngaturke langgam karyane Mbah Sukron Swanda aboting katresnan ya ayu aku bingung campur wuyang megang mendung rasa gawe kak kaya wong linglung
karyanipun para pepunden sing nyatanipun kangge modal utawa sangu para generasi dalang sak terusipun ingkang nyatanipun nderek ngrembakakaken budaya. Duka menika karyanipun Mbah Marta Sabda, wargi Pak Mantep lan nembe kemawon ingkang nurut ing kasidan nenggih Ki Anom Surata nyuwun donga pangestunipun sedaya para lenggah. Mugi-mugi Pak Haji Anom Surata tentrem wonten kasuwargan langgeng. Rabbal alamin. Yo Mbak Bir. Sing breges mas tindang Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun genduk Birgita Ayu luar biasa. Piyayine cantik dedeke ya lenjang-lenjang jaran teji. Mula rane ora mokal akeh sing padha gandrung kayungyun karo panjenengane. Ya. Suarane apik, dedeke entuk, wonge ayu. Ayo. Mung kelakuane. Kelakuane sing jos ngono lho. Ayo setia kepada Madangkara. Ya. Alhamdulillah nadyanto bintang tamu sampun sami geser sak percil kalian genduk niken menika jam kalih parandine kula noleh mburi
ingkang tasih kepareng mirsani menika kathah sanget sembah nuwun sedaya para penonton luar biasa Jakarta memang hebat. Nggih. Ngono ya, Tru. Nggih. Dados mboten namung kula dalange sinten kemawon menawi Jakarta saya yen Mbah Mantep Sudarsono sing pancen lakone utuh ngoten niku piye mirsani teng Marakas upamane ngoten niku nganti tancep kayon niku saestu. Lho. Dadi ngantos jam kalih meh niki tasih kathah ingkang kepareng mirsani ora perkara dalange apik lakone becik wong gur Semar Bangun Kayangan. Ayo kerep metu. Sindene nggih nyatanipun kados mekaten ora perkara penabuh nom-nom niku mboten namun nganti jam 2 sing lenggah kok taksih kathah ini mujudake kepedulian penonton Jakarta terhadap lestarinya budaya Indonesia. Lah ngono dibarne jam 6 ya penake. Aja ngono, ora ndur bareng kesenengan ra gelem bar. Nggih. Paranggana ya komplit ki mau ki nggawa kosala ya pirang-pirang. Ha iya, ben ora dikira piknik ya tembang siji-siji. Ayo nggih. Tur dasaripun kula kenalke riyin. Wiwit saking Jawi menika Mbak Lia Sundari saking Sragen. Monggo kalih menika Titi Andalem ingkang sinuwun. Ya. Nggih, Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni magister seni. Ha nggih, dosen nggih. Lek Bu Kesi genah dosen lan aku ilang sene kari duse. Ayo ngene. Dus ayo. Absen pindho. Ayo. Kalajengaken angka 3 menika Mbak Mirat. Nah nggih, Mbak Mirat saking Nganjuk. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Nah niku. Mula saiki aku ki lek angger mulih ning Blitar ki rawani, anu numpak bis malih rawani, numpak sepur aku. Ayo. Lah ngopo? Ha, numpak Mira lek senene karo Mas Pitutur. Ayo. Aku nyeper ae. Kalajengaken wah iki sing mau ning penginapan Dorayan pengin karo iki ya. Nanti Wandai bingung yoga-yoga karo aku ndak. Akhirnya Ben Adil diratani kabeh. Mbak Wanda Amara menika saking Ngawi menawi Mbak Mirat saking Nganjuk nggih. Mbak Wanda Amara. Aduh. Wanda niku kecantikan Amara niku tegese asmara. Kecantikan yang membawa birahi. Lah ya sinden lek ayu kaya ngene iki aja kok penonton seneng, sing kancane dhewe nyawang ya seneng kok. Ya. Aja kok kancane, sing dalang ya seneng kok. Seneng karo kabudayane ngoten nggih. Bola-bali garangan niku ya kaya ngono kuwi ora. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu kala wau saking Kediri menika. Ya, piyayinipun ngatus mekaten menika. Menika sampun sarjana seni insyaallah badhe kuliah S2. Yun pangestu badhe kuliah wonten ing Gajah Mada, sekolah tinggi. Sing genah tinggi apa gajah? Lek tinggi cilik lho. Ora. Ya kuwi lho universitas ngono lho. Nggih. Golek beasiswa karo bea cukai kaya ngene. Kalajengaken lah menika ponakan kula piyambak genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Kula wangsuli melih kala wingi wonten kompetisi utawi lomba utawa festival sinden tingkat nasional. Alhamdulillah yang menjadi juara 1 adalah sinden Madangkara Winong Nawangsih. Juara 1. Nah aku dadi pamane seneng aku paman Sengkuning ayo. Ayolah dan sana Winong melu marem ayo. Panjen jurine do tak WA nganti Winong ra kok menangke awas. Ayo. Kenapa kowe? Udah. Ayo Nong, coba ditanjake kaya apa to sang juarai kaya apa. Gandeng genduk Winong menika aslinipun saking Tulungagung Kutha Marmer. Mongko Tulungagung niku kondang napane, Pak? Jaranane. Ya, nggih. Sing adate piyai mriki mirsani teng YouTube saiki langsung kaya apa linjaran si Winong. Dasaripun menika dipun syuting kalian TVRI. Nah, calonipun menika dipun tayangaken ulang TVRI, nggih Mas nggih. Nggih. Biasane anggere kamera kene sing disyuting mung gender ae kaya ngene.
Mriki tengson, Mas, tengson mriku Mas ayo. Coba kene jumeneng mau nggawa jaranan to? Nang, nggawa jaran to? Lah ra nggawa aku ya jarane. Piye? Tegese ngangge jaranku aku kan duwe jaran wayang kulit ngono lho. Jarannya ada, Pak, tapi pecutnya ketinggalan. Oh, pecutnya ketinggalan. Iya. Aku iso mecuti ayo. Mecuti ayo. Yang mecut jenengan mawon nggih. Hah? Ayo gampang nek tukang mecuti. Bukesi kulino ning omah tak pecuti. Anggere dhewe macak dokter ayo tak pecuti. Wes pokoke bebas berekspresi. Jumenengo coba kaya apa? Ayo. Enong. Ini nggak usah bawa nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa, boleh. Ya kan gemeni wekdal kan, Pak? Lah ngapa? Katanya sampai jam 2. Kamu jam piro? Jamnya ini jam 2 kurang dikit. Lah kleru jamu mati iki lho 5:30 pisan. Ya wis gemeni wektu, coba kaya apa ninggal katresnan. Monggo Mbak Wir menika nggih tampa kesel. Kalau selain ninggal katresnan boleh nggak? Boleh apa pamane? Mas Kitir Sumilir boleh nggak? Oh. Pripun para penonton Kitir Sumilir setuju? Ye. Sekali lagi Kitir Sumilir setuju? Nah, setuju bae kari ngrungokne Dik. Boleh. Ning jane sing wis nuk semua ya ninggal katresnan ya ora apa-apa no. Ninggal Sumilir. Ninggal ning silir. Coba kaya apa ora apa-apa Kitir Sumilir karyanipun Pak Gedhuk Siswantara saking Kediri. Nah nggih ngene kok. Yuk. Pinong nawang sih coba kaya apa. Yuk langsung kemawon. Yuk. Kitir Sumilir Pinong nawang sih. Yuk. Madangkara. Ayo penonton tangan di atas, ayo. Asik. Suhadi Notok Sugeng Laras Pak Adi Suhadi Notok Go!
Winong Nawangsi. Wah. Multi talenta wah jan gawa jaran dhewe ngantian nggih. Makasih Nong, terima kasih. Nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng sedaya para lenggah. Sejatosipun kula nggih tasih kangen kalian panjenengan sedaya ning wekdal ingkang kedah memisahkan untuk sementara. Muga-muga di lain kesempatan bisa berjumpa lagi.